lili hari maka maka ngane rumingkang di bumi alam Dharma baik Dharma Sirai padang linjar kamu ya kak. Kayak senekaran di pailang alentik. Dodol gula jering besane aja lali. Aja lali. Mane pola ngane. Anu maya sirat tarikat dipikir-pikir menak siram bapak sirah. Artinya siram mau beli mikir di sandang pangan cukup raut nang aik-aik baik. Rupanya aku pada seneng bayar tarik. Yakin gila lu sedang pangan di kayak kainin. Hei kayak konon ku. Gaya nih ingat. Cara dewek mah lagi makaya. Lagi dagang. Ibeja makayanya sirap bari makayanya kita ku ya tereka. Iwesiwa. Hede la ilaha illallah. Tunggak jati ning pasar yang. Nyanggang asing kaya apa? Wong panah datang bau. Tarika. Kita mah keceluk sirah aula ning Sunda pura keceluk aulane ning wong sugi tapi singaran bujang kuangger singaran blenak mau beli pragat-pragat sirah tarika ya ilaha illallah mulane gajati nemati nemu nasibe kaya kita ke iya sih wak pangelan seumur umur sirah dilalisi kula yang kekeling apa maning majikan wadone kita lagi meteng oh lagi ngandung ya lagi ngandung telat maning kan bergojol metu iya. Bocah cilik be ya pak be direkon ku ngene bibitane wedus prangsane mah iya sih pak artine telat maning kan lahiran metu bayi oh mung majikan ku sirat tarika iya aduh wis sirane mandek dingin ya. Ketik karang rempangan sing dijalu ajain. Wis sirane liren dingin. Melah siramah menggawe ku sing awit winang wingi tarika. Esuk pasen esuk. Iya. Barang kita memaderan daun dongol ucak-ucak nembe melek matane. Bayane gede ya, Wak. Iya. Sirama korupsi ari apa? Korupsi korupsi priwene si Tarika. Aya korupsi tuh. Ih, nang, wong bagus. Apa sayang? Kudu kasih undangan sayang tempong bacote mah. Tarika, jare dewek mah kita ku sira lagi pikiran Tarika. Sira mikiri apa? Ji, wong urip. Ah. Wong urip aja mikiri apa-apa, negara nanti ngurus. Kok konon? Ya iya. Ada di aja anak pikiran konon. Ya bikin anak pikiran mana bisa aja pikiran bahan makan pusing konon. Itu tuh kayak yang konon Tarika. Ah. Mikirin nasib majikan kita. Oh, mikirin majikan. Ciran iya. Ciran lagi dari bujang apa sih? Majikan kita ke. Ah, ah. Dua rabi loro. Aduh. Ciran apa pengen gak pada wong rabi loro ke ya? Sirian ciran. Iya. Artine sing siji mah singarane Purwatiku no kayu Purwatiku lagi meteng. Oh, wis gede metenge gua. Oh ya, tudingan. Salah Gus. Masalah-salah priwene sih, lagi meteng. Oh, wis gede meteng. Sing sijine. Sing sijine ku singaran Dewi Purwati. Oh, Purwati maning di jarega. Karena kita sih mau ngomong apa? Sira aku jangan ngomong sing Dewi Purwati jadi lagi meteng salah koplok. Ih sing lagi metengku nok ayu. Aduh siapa kan ya? Oh ya pijat di ketinganku. Siapa sih kan arahnya kah? Siapa nega? Oh iya nok ayu Larasati. Oh sira di salah kah kan diterima. Larasati ku lagi meteng gede. Meteng. Iya sira jarang sira oh, iya. Cong ada pentakon. Apa? Wong meteng ning jerone apa? Ya perlu kita mah. Apa? Ning jerone? Iya. Bulan. Oh. Ih goblok apa wong meteng iku ning jerone bayi?
bulan koplo. Aduh, Tarika Rapinira ku duwe anak pelis Tarika. Duwe. Cong Rapinira ku anak bergojol. Metune apa cong? Ya bayi. Ya berarti kan ning jero wetenge kan arane bayi. Dudu ning jero weteng arane wulan. Angel iki sira makandam. Angel-angel Pak Neci. Masa wong meteng isine wulan mamang gondol-gondole. Rabinira pernah meteng? Ya pernah meteng dua anak papat kita kok. Oh, isi apa? Ya isine bocah cilik bayi, lahiran oa-oa. Saumpama ana wong takon. Ya iya takon. Dar sini. Heeh. Rabinira nang dar sini ora? Arane dar sini, dar. Dar sini. Dar sini. Dar sini. Sira meteng e joli pirang bulan. Dar sini siraku meteng oleh pirang bulan oleh sanga. Sanga apa sih sanga wulan? Oleh sanga wulan. Oh, berarti jero wetenge wulan dudu bayi. Eh salah tak ngomong kok. Yai, anak beli wong tak kondar dar sini sira meteng oleh pirang bayi. Opo? Iki padang alake bae bayi. La ilaha illallah. Bocakun. Itu le bocakun macam temen ya bocak kok sila supaya. Tolik yang kaya-kaya nama kesamben sing endi bae nang metak kawaya meneh nang metak aku. Astagfirullahaladzim. Nyebut anu nama bener anu nama. Woi. Woi. Tah sing endi bae waya meneh nang metak aku. Satu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Bocahku santer durung sih pikirane aku. Woi. Woi. Takon sing endi bae waya meneh nang metak aku. Sapa? Loh. Eh kamu nonton yang itakan sirah takon kita ke nembet takake si ngendek iya ay iya bocah wis cukup nang mengkonon baik bocahku utang gede gak cukup nang iya mbu eh takon kau sirah takon nembet takake si ngendek sirahku si ngendek si ngendek bocah iya siapa? Eka tukang soting yang ditakon bocahku takon takon ke cang ditakon karo sirah ditakon waya menek di jagat usai suke nembe tekaku si ngendek bocah si ngendek bocah pelangga pelongo bay bocah ayo bocah teriak mau kon makan durung gitu loh siapa sih nawan dimangan takon gak si ngendek sirah kucil waya menek nembe tekaku ya nawang mati sih oh. Si bener kecil yakin aja guyur sirahku ana wong mati ning prapatan Ki Ajaran ning prapatan kene iki iya gletak bae subhanallah wong matine ku iya la ilaha illallah matine bari ngedeng sirah beli cil wong mati masih ngake-ake bari main sepak bola ditakon bocah ya wong mati kabeh gak ngedeng goblok iya no oh iya bocah ku ya Allah orang ya Allah priwene wong sing matine ku wadon jarpan wong wadon alpan wong lanang wong mati nek arep dikenyot takon bocah wong mati dikenyot ya sikira arpan wong mati arpan lanang arpan wadon eh anak bapak polisi nah anak RT anak kuwa apa gak kasih weru semono ana wong mati nek oh. Wong mati gletak bae ku ya endane kan arpan diapaken nama sa wong mati nek arpan dikenyot bocah ya anak RT anak lurah gak ora weru wong mati kuwi ya lapor beli ning kapolsek ku kapolsek kaya ora weru kapolsek aja ning kapolsek katok suwe kaya beli weru kok katok suwe kapolsek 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 seploknya beli meru je. Kapolsek, Kapolsek. Iya, Kapolsek beli meru je. Oh, Kapolsek beli meru. Beli meru. Semono ana wong matine. Semono ana wong matine ka. Dilaporaken ora. Makatane wong matine kula ka surat-surate. Bukan nolo wong matine ku. Iya. Lah ka KTP nelaka, lah ka kaset. Dudu ka kaset PCD kan rombongan tukang syuting. KTP, KTP. Iya, lah ka KTP nih KTP laka KTP nih nah laka KTP nih ngeletak bayi tengah-tengah dalan melas temen ya wong mati ya kunikur yang ku sirane bokatan wawaran yang bapak kuhu bokat bapak kuhu mendelik bayi beli meru je telah ngakan wong mati ku iya nang laka kasetnya sih duduk ke kasetnya karena rombongannya android kita akan bocah nang laka KTP nih sih KTP surat-surat identitas ku iya identitas laka dati lah kasih ngeru lah kak samono gua tereyang samono gua aja sombong kak busung sudah ku ngerti apa sih cil nih masalah gua mati larang bangannya bekas nunggu di mayu tuh sirahku ketenger ku ketenger
raine gede kaya mayit ndak. Maka maka sing cungure gede wong dosa. Kapa sing cungure gede? Iya. Nah, kapa sing matane gede sih? Maka sing matane gede ki yang intip wong adus. Aduh, gua matine ku. Iya. Sing sadis temen. Nah, lamun sing cangkeme ambak, bakin mati gak mangap bae. Mangap bakakan kudoyan berberkat. Oh, gua mati ku. Iya, anak-anak kopi dilep ning tas. Oh, matine ku. Iya, mangap. Mangap. Nah, kapa sing wong matine untune boneng. Bakal untuk dia bonek mah si lahir kan si rawa jadi takkan si wong mati gawa ciri nah bisa nih si rana ngerti nih wong mati iya. Editasnya KTP nya ku caranya priwen gampang bisa nih gampang wong mati mau iya di melumakan oh di walik di lumakan ke kudubang kok ngaplang-ngaplang oh lemu paling gak si mati nih kok gering si anu nih mah cuman busung kudubang cuman busung mau makan mau mati deku iya kedubra aku kata-kata orang ngaplang-ngaplang bagen wadon kau kong kong baik wadon bagen iya dilang kenapa kopek ke oh usut silane masih wong mati dilang akan kopek ya lumayan ora iya silam macam manikun wong mati tekan kirik cilik dilang akan kopek kan kong ngayal rama iya nah setelah di lumakaken setelah di lumakaken digejok siapa nek? Wong mati deh. Wong mati dikejok. Dikejok. Ih melas temen. Weteng ae. Weteng ae. Wah. La ilaha illallah. Ih kucil wong mati nek mutah ngono. Wah, bakal mutah didelengaken sing metu apa? Nah, kok kunku utawa-utawane ku metu pelem. Nah, bakal pelem wong Dermayu. Oh, sebab wong Dermayu. Dermayu kuwi pelem ora. Iya lo nemah. Iya wis. Oh iya. Nah, digecok mati. Metune tabu kendang. Hah? Metune tabu kendang. Loh, iku cilu utane tabu kendang. Berarti ponakane Tarika. Oh. Pucuk. Oh ya apa? Sembarangan kuno. Iya. Nah, sepindah ana wong mati manu. Buah. Gede tekon. Yes. Oh, barang metune tahu. Oh, berarti wong Sumedang. Oh. Bisa nih wong Sumedang sing. Ah eta mah dagang ken tahu. Oh, dadi wong Subang ku keceluk tahu. Tahu. Iya. Nah, lamun ade kecuk maning. Cuek. Metune blengep cotot. Blengep kecotot. Cotot. Blengep cotot. Blengep cotot. Iya. Berarti wong bangkir. Ah, bisa nih wong bangkir sih. Ya tukang gawe diblodokan bari blengep cotot. Oh, iya. Nah, pindhate ana wong mati maning kecil. Mati maning iki. Dikejuk panu. Jek. Blara. Ngono. Blokar blaker. Duhur. Waya dideleng, deleng. Uta-utaan aku. Inggih. Isine plastik. Ala. Aqua gelas. Remekan beling. Eh, mangani kabeh apa ya? Wong larangan. Oh, tidak musik kan merusto kan. Beli rai kun mah. Tidak wacowo. Kukun kusik mati siapa? Wis laka maning. Priwe sih. Wong edan. Coba kan ono. Ibisa nih wong edan sih. Lo wong edan anak segala gala gak dipangani kan. Oh mangan plastik, mangan wit pelem, mangan apa. Iya. Bocah mah pengalaman. Baka. Metune. Iya. Kartu motor. Ah. Kartu motor. Iya. Bisa nih kartu motor. Berarti durung bayar ku. Apa nih? Setoran motor. Oh, mau nyindir-nyindir mau kartu motor. Iya. Tulis sirah kucil, kayaknya ki lemes bae temen sih. Iya, sirah nang dinakin ki lagi lemes bae. Artine gak apa wong lemes iku awas siji bokat kenang penyakit, kurang olahraga. Boleh diwarini keplek kokon jamu. Stasi egal lo, stasi. Oh, cara kepleknya kokon jamu. Cil aja jamu lo, jadi si do muncul. Ya bener, arane bener. Jamu maning si dia muncul. Jamu apa sih? Ya, anu beras kencur. Oh ya bocah cilik baik. Oh kukubi magreng. Ora. Oh jakban. Ora. Hari pun sirah jamune apa? Apa yuk? Jamune apa? Bocah. Jamune deh. Hah? Jamune deh Power Ranger. Oh, jamu deh Power Ranger. Anak tuh jamu Power Ranger. Goblok kan? Harga 5.000. Sih benar. Full musik pusing sampai sup. Kasiatnya apa kuno cil? Kuat coy! Kuku Bima kuat ndi? Kuat kuy! Si lagi ngacok ini. Keplek ini mendi si lagi. Hah? Keplek ini. Tak tundon yang wit pelem. Boleh. Wah,
lagi apa sih rak? Orang beli kelangan sudah beli apa sih? Usah apa sih kelangan? Apa sih kelangan sih? Ibu ruling ke, kiri ya? Apa sih? Bro, coba mene. Bro, wis bro, kita mah. Apa sih? Gua mati. Aja mati mana nggak mas? Orang lah kau bong anu nih. Bro kita kecil paling ga. Apa? Gua pada udanan lagi awan. Oh yo. Ayo. Ayo kencokan bahan sih lah. Siap. Bahan itu langsung kadual pada guneman apa sih lah? Siap beli sih tetap bahan udan aku. Iya, orang siraki gunung nama apa siraki? Anak gunung mati rangku. Gua mati. Iya wadon. Gua kopi ke dawa. Oh, gua mau gede. Gua kasirak. Sigo. Iya, gua wadonku. Ya kudu dawa ku pirang meter minimal. Anak 45 mah. Duh, udah ku kaya saka boy. Berarti gua kasirak. Sembarangan pok orang waras. Iya nih ngon. Sih, yang buang sejen dulalen. Nah, bisa jamu turu sirak. Apa nek? Bisa jamu? Wis sirak. Oh. Bohong sira mo. Jamu nek Power Ranger. Pokon jamu je. Aya rombongane. Timun karo kra tindeng bocah imo. Sing bener kecil. Ya iya. Busung. Jelasaken plek. Timun karo kra tindeng kasiate. Kasiate ku ngilangake nencok. Oh. Bocah. Pancen iki sing kasar-kasar. Ya ora. Ari kra tindeng kasiate encok. Ya iya pokatan keratin dah aku ngilang akan encok orang ngilang akan pegel inu ngilang akan apa kira-kira bakal nginu keratin dah kaget seger awake oh pengen seger iya sira wis nginung wis tapi kaya kedelangan lah supaya sirap dah sirap ya iya oh yakin gubernur bosong kita kira su iya kancil ya lah su bengikin ya saat segala kita lah su ya primer sih sira pengen olahraga beli kira-kira lesue mari. Ngiras ilang akan lesu. Lesue mari. Sira pengen lesue mari beli. Pengen rang mah. Belajaran olahraga. Olahraga apa? Olahraga senam pagi. Ini kan bisa esok. Apa pengen? Push up apa pengen? Aja push up. Apa? Olahraga jogging dingin. Iya jogging. Musike dujek. Kok kita singming. Kita sing mimpin, iya. Sira sing karo keplek. Woi, Iruan. Iruan. Oh. Iruan apa? Iruan sira madhep ana kabeh. Kita sing dadi guru senam. Yap. Awas. Delengaken nari wong anuku. Oh, siap. Oh. Satu. Aja kaya wong joget tangane ku peluan kaya kene tangane. Oh. Apa sih? Kira-kira apa sih? Kayu goblok kuno sila deh gerak dekat ke tangan si Jin oh gerakakan ke ke tangan lorone ki beli kompak ini sila mah beli kompak tangan lorone bakal kini maju kini mundur lho diayun tangan diayun ada kini maju kini ngayun ya karuan mah ngayun nah oh saya ede kayak setan wah flat hah sila kegesek laker itu. Oh, ya aku udah motor apa sih? Ya, permulaan, amper metu keringat. Amper metu. Satu, dua, maju jalan. Iki kini aku diurus kayak yang kenen goblok. Aja ngangkut tangan kan. Lempeng. Delengakan ke. Go. Kini aku mengkenen ke. Oh, otot nah. Tangan kanan deh. Gini, angkat. Angkat sini aku. Oh. Iya deh. Diangkat, duduk kepertakan, diangkat. Bisa beli sih. Kok mau namun duduk bocah sekolah mah? Kayak nama beli bisa nakuk dengan saya. Angkat, aku goblok payah bocah. Tangan lagi tuh. Uangku, hampir nakuk. Ora. Bubungi gini mas, izin mati. Izin maning. Orang mau bahan kepatang atas patang puluh patang. Akhirnya tuh sembarangan kok. Ngiras bisa nekuk, ngantek. Oh, amberan metu keringet. Asep. Du, wa. Dingin. Itu rung. Ah, wis. Du. Cakulah kering apa, Cil? Oh iya, di kayak mau kelar. Wey, amber nekuk beli. Kayak wong patah tulang. Oh, lah kok beli. Satu, dua, bangkak.
Wah iya ini. Apaan sih cil kurung pati protok lo? Udah kan? Kan cocok beneran lah cil beneran lah. Si laki gantoli samping dulu sih. Ya si anak kayak motor poswan bye. Pocah kok. Orang bisa kini orang raga gak ini. Orang oh, bisa. Kok oh, mula mau nakayaan sama. Satu. Bisa beli. Tangan loro, pengen bet di bang bebek di tangan loro, goblok kuno. Oh, kiri di sini aku. Telengakan coba ke, hei, babi. Telengakan itu, hei. Tangan loro, tangan loro. Ini loro kini. Diangkat, diangkat. Iya sudah. Wis arep teguna tangan kene. Anak rasane plis sih. Kasih nglatih. Sing lagi kerasa beli tinggal dinane ku. Kerasa beli gawa tangan ku. Utangane kita masa beli kerasa. Bakal beli kerasa jadi pedes beli. Iya. Campur karo karo dengkil. Iya. Durakon kita ne dengkil wedhus. Duh, kita sing dadi anu pelatih. Srok. Ngono bisa toh? Bisa. Sekolah bebeli kecil. Iya, cok. Endo-endo. Dadi setara ya. Hah? Setara. Hai beli olahraga. Ya pada apa olahraga. Oh ya wis. PBB. Bisa yo yo yo. Dadi setara aja. Setara ngarani tentara ka. Itu de sentara. Goblok. Duh, tua-tua ya. Ramita. Ya dadi Ramita. Ramita kan. Dadi sentara. Awon. Yo kita mau bener kabeh tangan aku kok. Siap. Ya siap. Cao kanon. Buah. Digrak bes lulus gentenan lulus kok ya ya hari mau ganti pelat iya iya harap sikap harap ngerjani oh iya harap yang mambung bahasa Indonesia ku apa saya dengan gua apa bahasa Japanese ngerti pokoknya nenek ngerti rombongan Japanese ku rombongan Japanese awas beli nurut copes kupingnya gertian sirah. Alas, sekarang aku nambah terakan dok. Sekarang macam kendok. Kendokin maduh. Tarik kalau mobil gak ucal. Tangan dek. Ya. Proto lah nanti kau. Seno tamu watak. Siap siap. Apa kaya konoku? Seno watamu. Ya tahu. Hormat leh. Eh hormat. Hormat. Goblok. Duh, hormati ku beneran. Eh eh eh. Aja kaya wong. Larendas lu kayak kedek lu. Ku beber tangane. Beber. Yo ulang. Sawabo. Sembut abu. Siap. Nembrat abu. Ikui. Sabopo. Apa kono cil? Hormat. Hormat. Eh, mau ya. Ikui. Tangan salah tangane. Kan. Diwalik aja makenen. Diwalik kok. Putih ning arep. Sing putih kuning arep aja sing ireng sing arep kiyen sing putih kok. Sebeli si plak siraku. Diwalik yo pindah ka elo. Ko. Aja deluk awak yang adek. Nah, aja dengar koplo. Ya kayak kengku bisa beli sih. Tak kalah nana karuntas bawa kotor nyangkol sih. Sok tak kalah ini karuwa siki binurut. Lewat maling ya. Angel lari wong tanpa daksa mah. Angel kan bah. Bocah hormat kena hormat. Hormat. Ya bener tangan kian masih putih kuning arep. Oh tangan kian bawa tita pak presiden. Ah. Sok. Ah siapa yang melayuku? Kami gila nih. Kayak ulat dot ya. Tangannya kayak ulat centong. Bisa beber beli sih laki aku. Tangan ki bisa makanin beli. Yakin sih laki beli bisa makanin ku. Deh, ide. Bisa angel berat, serba angel. Gusti Allah kerenan kami mau ngajak ini. Kecerun sudah masuknya. Yakin. Eh kayak kurun gak kerenjekin ini. Iya nun emah. Gusti Allah menggawai sebuah. Yakin. Siap laki spek. Duh, melas cil. Lagi kan arepan tugul sih kan genting kok. Bisa beli. Ya. Cil. Wis sambaran ambar metu keringet mah.
nembang tuli jogetnya ambligan-ambligan. Salah. Apa sih? Tempili kan sapi sama. Siro mau galak. Kini mungkung tuan rumah masih melek ini plek. Masih melek tak? Iya. Plek paman? Iya. Jadi mungkung tuan rumah masih melek ini cil. Eh, cil mau bunuhku. Oh iya. Mulane dibur plek kabeko. Mana mana sih raya? Angel temer sih kumpul, saya kumpul saya. Beri kamu istirahat lagi. Cakap lagi mawan. Kok kanggo sing lagi streaming? Iya kanggo apa ada produk sana? Tukang shooting apa produk sana? Masa kali ngana? Rock. Rock apa? Rock. Production. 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 Ayo nang. Kanggo dewekan production ya. Lagu lawasnya diputer nangis getih. Iya. Iya. Senggol. Kanggo sing lagi shooting ora dusadus telung bulan. Iya tukang shooting gol. Sing lagi monitor. Lagi monitor. Kaya radio be monitor. Ya yatin sing lagi ngerokna. Oh iya iya iya. Aku mamae bulan. Ya. Mamae bulan. Kira-kira dihormati. Hormat krok. Kanggo mamae Lia. Anak. Ih lagi. Mamae Rian. Mamae Lia. Ya nang, nangis keti nang. Lia. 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 Iya. Yuk. Sing dua hajat. Ah, wis ta. Mari tata. Ya. Aduh. Iya kanggo mamae wulan sing duwe Taiwan. Aye aye ase. Ya kanggo Kang Ajo sing kompleya. Senajan kita rujuk jerawiskan A'aturwan A'aturwan Aye kalau ke Batur ya cil. Iya asik ikut cil ikut cil tarik cil siapa ha? Bos Taiwan percuma aja kebalen Bang Ante A'aturwan A'aturwan pelipakan kita bareng rujuk cinta wiskan ngomong sejen di bakal bareng mani masih bersama pala epature yu palapa congkin ditakoni siapa ian penganten kanggo penganten majikan lo berarti penganten lanang penganten wadon penganten lanang penganten wadon oh dingin mene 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 bersih apa apa kita wis suka senajan sira ayu rupane sri kanti atine permoni sumpaning batin beli bakal barengan mani senajan nangis getih ayo ati sun terasa sedih beri bakat kita bareng cinta wis kanggo wong sejen beri bakal bareng mani pengantin laka bos Taiwan
gantung temen sih. Aye aye. Pengantin gandun joki di bae pengantin aje asik kita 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 apa ya sama pintar direnuh daning badan pribaka bisa hilang tetap kecil mama kecil beli bisa bersih mama kecil Wis blik suka najan sirah ayu rupane sing kandhi atine permoni kanggo mamae keci sumpane ngebatin pri bakal barengan maning mamerian sengajam nangis segeti hati kita wis kekunci bebakal sud nerima najan sumpah kaya apa beli bakal paling manis Mamae Kenji matur kesuwun Mamae Kenji. Yuk, Cil, hey. Ayo aja kesuwen nyusul Mamae Kenji. Ah, yuk. Ayo. Pemirsa sedaya, sampai dari kemauan perjumpaan gua rencana matur kagetan Sari. Karena mengingat dan menimbang